Layang Joyoboyo, sabdoning Gusti kang disampeake marang malaikat Hojorolo, uga kasebut malaikat Israfil, kanggone bangsa Jawa. Hojorolo siji. Gusti ingkang welas asih lan moho wicaksana, uga Gusti wis maringi pangerten marang bangsa Jawa lan jalma manungsa kang ana ing jagat iki. Tumindako kang becik marang sakpodo-podoning urip, uga tumindako kang jujur marang Gusti nganggo rasa kang ana ing raga sira. Semono uga Gusti bakal maringi balesan marang apa kang sira lakokake ing bumi mulya kene uga ing bumi santosa mengkone. Hojorolo loro. Gusti kang maha meksa marang ukum kang dadi kekarepane, uga Gusti kang paring seksa marang sapa wae kang tumindak citra. Amarga sabdoning Gusti kuwi ora ana kang bisa ngalang-ngalangi, semono uga kekarepane Gusti. Hojorolo telu. Gusti kang maha kuwasa kang jaga langit sarta bumi, semono uga Gusti kang maha kuwasa njaga kahuripan, kang katon uga kang ora katon, lan saisine kang ana ing jagat iki. Tanpa kuasane Gusti kang maha suci, bakal sirna jagat iki. Semono uga bakal ora ana kahuripan kaya saikine. Hojorolo papat. Gusti kang paring balesan marang bangsa Jawa kang ora melu marang dalane Gusti, lan Gusti paring sabda. Sira bangsa Jawa yen percaya marang Gusti, terutama apa kang dadi penjaluke Gusti. Ananging yen sira kuwi ora percaya, kasengsarane urip sira bakal teka. Hojorolo 5. Gusti wis maringi sabda marang aku kang tak tulis ana ing layang Joyoboyo. Bangsa Jawa kabeh kang lalekake Gusti, uripe bakal kurang sandang lan pangan. Uga lemah kang mahune ijo bakal tak garengake kaya mahune, nganti akhire sira kabeh ora duweni katenteman. Hojorolo 6. Gusti paring dawuh kejawen diturunake ing tanah Jawa saka kuasane Gusti kang maha wicaksana, supaya bangsa Jawa kuwi bisa nduweni kahuripan kang sempurna ing bumi mulya kene, lan mirengake apa wae kang dadi penjaluke Gusti. Ananging sira bisa ngrasakake kahuripan yen sira kuwi ing bebayan. Hojorolo 7. Gusti kang junjung derajat kahuripanipun kawula, lan iki kang dadi sabdoning Gusti marang bangsa Jawa kabeh kang isih mangerteni marang apa kang dadi kekarepane Gusti. Semono uga Gusti bakal njunjung derajat kasengsarane uripe bangsa Jawa yen bangsa Jawa kuwi mangerti ukume Gusti. Hojorolo 8. Sira bangsa Jawa sejatine duweni pangomongan Gusti kang maha kuwasa kang paring pepadange kahuripan, supaya dalan pikiran sira kang peteng bisa dadi padang. Ananging sira bangsa Jawa malah nglalekake pangomongane Gusti kang tak tulis ana ing layang Joyoboyo. Hojorolo 9. Sira bangsa Jawa arep nyuwun apa maneh marang Gusti, sebab kadegdayan kabeh wis ana ing ragane sira. Lemah kang mahune gareng bisa sira telesake, uga lemah kang teles bisa sira garengake, yen sira kuwi percaya marang kuasane Gusti. Sebab kahuripane bangsa Jawa kang ora percaya marang Gusti bakal nemokake kasengsaraan kang gedhe ing tembe mburine. Hojorolo 10. Gusti paring sabda, bangsa Jawa yakuwi bangsa kang wiwitan kang dadi ciptaane Gusti, kang teka ing bumi mulya iki kang gawa kuasane Gusti sadurunge ana jalma manungsa. Ananging sabdoning Gusti kang wis tak tulis ing layang Joyoboyo. Sira bangsa Jawa yen bumi mulya iki wis kebak karo jalma manungsa kang dadi ciptaane Gusti, sira bangsa Jawa bakal lali marang agama peparingane Gusti, uga marang isine layang Joyoboyo. Hojorolo 11. Gusti kang maha mreksani marang kedadian kang nyoto marang tumindake bangsa Jawa kang ora nerima marang peparingane Gusti kang maha suci. Banjur Gusti paring sabda, yen tanah Jawa ketekan jalma manungsa liya kang dadi ciptaane Gusti, agama kejawen lan saisine layang Joyoboyo kang ditulis Joborolo.
Mokoholo, Hosoropolo, Hojorolo, kanggone leluhure bangsa Jawa, bakal tak sirnakake dening kuasane Gusti kang Maha Suci. Hojorolo, rolas. Lan bangsa Jawa ora bakal bisa maneh mangerteni marang dununge agamane bangsa Jawa kang tekane saka Gusti. Banjur goro-goro kuwi teka lan dadekake kahuripane bangsa Jawa lali marang asal-asule lan ninggalake marang wekasane Gusti kang Maha Suci kang wis katulis ana ing layang Jayabaya kanggone bangsa Jawa. Kang wekasan Hojorolo 13. Gusti paring dawuh, bangsa Jawa kang mahune diparingi kadegdayan marang Gusti malah ditinggalake nganti akhire sabdoning Gusti kuwi teka ngrusak kahuripane bangsa Jawa. Lan bangsa Jawa sapa wae kang ora mirengake apa kang dadi kekarepane Gusti uga ninggalake marang wekasane Gusti bakal kena hukumane Gusti kang gedhe. Semono uga sira kabeh ora bakal bisa nyuwun pangaksuma kejaba nerima marang hukumane Gusti kang paring seksa marang bangsa Jawa kang wis katulis ana ing layang Jayabaya. Sugeng Rahayu. Mugi uripe jalma manungsa Jawa tansah eling dawuhe Gusti kang wis ditulis ing layang Jayabaya, temah antuk kaslametan ing bumi mulya saiki uga ing bumi santosa mengkone. Nuwun.